Nek iso wong lanang kuwi aja gengsi rong perkara. Nomor siji, ya nek duwe wektu longgar, ya toh. Omah kok reget, ya piye carane ngewangi resik-resik. Insyaallah bantu resik-resik omah kuwi ora ngedunke derajate wong lanang. Sing nomor loro, ya wong lanang kuwi aja gengsi apik karo tangga, sebab tangga kuwi termasuk keluarga sing paling cedhak karo awak dhewe. Nek ana apa-apa sing ngerti pertama tangga, ya toh. Kadang nek awak dhewe lara, kuwi sing tilik pertama sing gawe tetulung ya tangga. Dan biasane sesuk sing bakal ngeterke awak dhewe tekan makam kuwi ya sing paling akeh ya tangga. Ayo apik karo tangga, sebab Kanjeng Nabi ya ngekon awak dhewe supaya tumindak apik karo tangga. Ya ora?